Nah, kata dong. Kulo semangka bobo tek, bobo kiwi, kayak gue semangka kan. Boten apa model ini? Bobo bejo, ye, pak kiwi bobo bejo. Kulo semangka kan dari ini. Kulo semangka kan bobo bejo, bobo kiwi. Mas Lili, dia kulo semangka kan Mas Lili. Monggo monggo bapak dari mriki monggo. Nggih. Lajengipun kula semanggakan bapak Rama Rama. Nggih. Monggo monggo dari mriki. Ketek kok padha abot pengen napa to niki jane. Goro-goro udan niki Pak to. Jawa niki Pak jenengan ketingale mboten sigrak ngoten lho. Aku ora apa-apa, tanggul ora apa-apa kok. Tanggul ora masalah ya guys ya. Ora masalah. Ora masalah, sopo aku malah tambah gede ya. Heeh. Nggih. Sing gede apane Mas? Sing gede ya wonge. Oh ngono. Tak kira apane ngono lho Mas. Lho ngono ku ya dislempato ndara krasa dhewe. Iki dobel nggo bayaran lho ya Mas. Inje, niki gendingnya napa apa Pak Inje? Inje, gendingnya napa? Eleng-eleng ngomong, kuping gue tarik. Inje, langen beksan tayub saking Veronica, wonten eleng-eleng. Kalau semanggakan niki. Thank you.
Terima rambok blonjok matane